Istana Radio. Halo pendengar Radio Istana FM, khususnya Jimaters, Jimaters, jangan lupa klik tombol subscribe di akun resminya Radio Istana FM Bojonegoro di channel YouTube Jimat Istana FM. Dan ingat, seluruh isi audio dan video adalah resmi milik Radio Istana FM Bojonegoro. The best music and information, 19.5 FM. Kembali tim Jimat punya cerita. Cerita ini dikirimkan oleh Suri Jimaters dari Kapas Bojonegoro dengan judul Diweteni Demit Waktu Mancing. Kedadian iki mestine wis akeh sing tau ngalami. Kedadian iki tak alami nalika aku mancing ning kali mburi omah. Aku wonge termasuk hobi mancing. Bengi tanggal piro aku wis lali, tapi intine malam Jemah Kliwon. Aku mancing karo koncoku sing jenenge Iman. Rencana mancing iki wis tak rencanakno sakdurunge. Aku nelpon Imam ben bocahe gelem tak jak mancing. Halo. Halo, apa? Sesuk bengi iso mancing gak? Iwake akeh iki. Kali mburi omahku iku lho. Mumpung akeh iwake bengi iki. Ya wis, gak apa-apa. Tapi aku parani ya, motorku digawe ebes. Oke, sip pokoke. Dino malam Jemah sing wis direncanakno akhire tumibo. Aku langsung ae SMS Imam nek intine aku ape marani bocahe.
15 menit aku wis teko omahe Imam nek desa Blimbing. Banjur aku karo Imam gak buang-buang wektu. Aku karo Imam langsung tumuju ning omahku karo nyiapno peralatan sing ape digawe mancing. Kabeh wis siap. Aku karo Imam mlaku ning mburi omah lewat galengan sawah sing lunyu banget mergo dina iku bar udan. Sampai teko pertigaan kali sing iwake akeh banget. Aku karo Imam langsung mansang pancingi. Hal aneh wis mulai tak rasakno. Aku karo Imam mancing lagek sedilu, tapi aku wis oleh iwak akeh banget. Padahal sak durunge gak tau ampek kaya ngono. Iwak sing tak olehi yo gedhi-gedhi tenan. Iwake kok gampang banget ya. Lagek sedilu mancing tapi kok wis oleh akeh. Yoi. Padahal sak durunge gak tau ampek kaya ngene lho. Wis oleh iwak piro wae? Mbah iki 10 yo enek. Iso pesta iwak tenan kene. Teko wit greng enek swara kerosak-kerosak. Aku karo Imam rodok wedi. Manuk paling tibake tenan. Manuk kukuk peluk sing miber teko wit greng iku. Manuke lumayan gedhi. Lan Imam kaget sampai pancinge pedot goro-goro gak sengaja ditarik pas pancinge kecantol. Banjur Imam misuh-misuh dhewe goro-goro pancinge pedot. Cas tenan enak-enak ae. Pancinge pedot barang. Ini ki leren ganti pancing barang. Lah piye? Nek wis pedot ya ape piye neh? Wis ndang ganti kono. Pancing langsung diganti karo Imam. Langsung ae bocah mancing meneh. Lagek ae pancing dijegurno moro-moro pancing wis ketarik. Apa iki? Iwake gedhe tenan ketoke. Wis langsung ditarik ae, aja sampe ucul. Banjur pancing ditarik karo Imam. Eladalah, ora iwak sing diulai tapi tangan tugel. Istana Radio. Halo pendengar Radio Istana FM, khususnya Jimaters, Jimaters, jangan lupa klik tombol subscribe di akun resminya Radio Istana FM Bojonegoro di channel YouTube Jimat Istana FM. Dan ingat, seluruh isi audio dan video adalah resmi milik Radio Istana FM Bojonegoro. The best music and information. Aku karo Iman jerit banter-banteran. Jantungku deg-degan kaya copot-copoto. Tanganku mau banjur miber ning wit greng. Aku karo Imam nerusno mancing. Tak wani-wani nggare aku ya wis suwe gak mancing. Pancen dasar awak apes. Aku karo Imam terus-terusan diganggu karo demit. Saiki ora tangan meneh tapi ndas sing miber-miber ning dhuwur wit gedhang.
Das iku karo mringis ngingeti aku karo Imam. Mergo wedi aku karo Imam ngringkesi peralatan pancing banjur ape mlayu muleh. Hang sedelok panggonan kuwi malah diselimuti kabut kabeh. Ampe aku gak iso ndelok apa-apa. Imam yo ilang gak roh ning endi. Cuma iso ngrungokno suarane tapi gak iso ndelok bocahe. Mam, Imam, nendi? Nendi kowe? Yo. Ki aku nek cedake wit gedhang, awakmu ning ndi? Aku gak iso ndelok babar blas. Aku ayo gak iso ndelok awakmu kabute ketel tenan iki. Ayo maca-maca donga ae. Yo, iki aku. Yo maca doa-doa. Aku karo Imam maca-maca donga sing diapali. Waktu aku maca donga teko arahe tan nenek pocong loro sing ngadeg karo guyu-guyu. Kain kafane akeh latunge karo getih sing ambune banger-banger. Imam yo ngrasakno apa sing tak rasakno. Tapi bocah ora diwedeni pocong jarene. Bocah diwedeni setan potongan awake wong dadi mung sirah karo awake. Tangan lan sikile tugel. Imam jerit-jerit terus sampai semaput. Pas bar aku maca surat Yasin, pocong-pocong iku ilang. Kabut yo melu ilang pisan. Langsung ae aku marani Imam sing kedadian waktu kuwi semaput. Imam tak ciprati banyu sak itik-itik ben bocah sadar. Akhire Imam sadar lan ngajak balik. Wis, ayo balik ae. Aku gak kuat nek kene terus. Panggon kok akeh setane. Yo, ayo balik ae nek ngono. Aku yo ya gak nyongko kok diudani demit bareng kaya ngene iki. Lage ayaku mlaku pirang jangkah. Teko wit randu enekku mliyangi kaya pendusa. Aku banjur mlayu sak banter-bantere. Teko kandang sapi ana wong tuwa sing ngawe-awe aku. Lah no mburi katon wong wadon klambi putih karo gendong anak. Aku yakin lan percaya yen kabeh kuwi mung demit. Delok kae. Jarno ae wis. Setan nek kene asem tenan. Wong mancing ya diwedeni barang. Sok gak usah mancing nang kene maneh. Kapok aku. Iya, gak usah mancing bengi-bengi. Awanae enak. Awanae enak gak diwedeni kaya ngene. Akhire aku wis teko mburi omah. Tapi aneh. Isih ae aku diwedeni demit. Saking wedine aku banjur semaput. Pas tangi aku wis nang jero kamarku dhewe dikonconi ibu karo bapakku. Aku banjur nyeritakno kabeh apa sing tak alami kuwi. Wong tuwa sing nang pinggirku sing nyuwuk aku banjur ngomong nek ning kali kuwi pancen angker banget. Jarang-jarang enek wong sing mancing nang kali kuwi mergo wedi. Aku nyoba ndelok HP. Tiba ana SMS teko Imam, jarene sido mancing apa ora. Hela dalah, kaget ra karuan. Jebule kabeh sing tak alami mau mung ngimpi kembangi turu.
Iki lo cerita soko aku Suri Jimaters toko kapas. Masih bersama Tim Jimaters.